Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Jami'il musannifil kutub alladhi 'allamnaha ta'allamna. Alhamdulillah alaina min barakatihim wa karamatihim. Amin tana bi asrarihim al-fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 99. Al-Hukmut Tasi apa ada sembilan sembilan enggak satu satu berapa ya? Hujjatul Malikiyah wal Hanafiyah. Oke. B, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki berangkatipun berangkatnya saking hukum yang ke-9 ya. Jadi itu mereka manhum al-mukhatabun bi'ita ilmal. Jadi dalam pemerdekaan budak mukatab sing diakati cicilan itu kalau tidak mampu siapa yang memberi ya. Terjadi perbedaan pendapat saat terus. Dan selanjutnya hujjatul hujjai malikiyah kali hanafiyah singpi. Wastadallu lan badu amrih dalil sabah malikiyah wal hanafiyah minas sunnati saking hadise kanjeng Nabi. Bi hadisin kelawan hadis rupani ayyuma abdin. Ayyuma abdin utawi endi-endine kawula. Iku kataba akad kitabah. Iku kataba akad kitabah sab abd. Alami'ati auqiyatin ing atase 100 auqiyah. Badan golek iki kula nggih, sampeyan golek isih sak auqiyah niku pira. Digoleki napa? Fathul Qadir ya. Kan tak tugas iki ya. Golek sak auqiyah pirang gram ya. Nah, nggih. Menika disampaikno. Fa attaha nulinakani sab abad ing mi'atu auqiyah illa asyra awakin. Angin 10 piro-piro auqiyah bahwa utawi abd iku abdun kawula. Lafalau kana mengkolamun ono apa al-hattu pengurangan iku wajiban. Jadi kemarin carane nyumbang sayidnya boleh dikasih uang untuk cicilan atau angsurannya yang dipotong. Hasilnya 10 kali angsuran dibebas 05, tinggal 5 angsuran. Walau kana mengkolamun ono apa al-hattu, apa al-hattu mengurangi cicilan iku wajiban kang wajib. Yalah sakoto mengkoyok tine gugur anhu saking abet apa bikodarihi kelawan kira-kirane apa bikodarihi kelawan kira-kirane
cicilane abet. Ternyata nggih tetap budak. Nah, kalau budak punya memerdekakan 100 aukiah, terus sudah dicicil kurang 10 aukiah, dia tetap budak. Berarti lek ngono sumbangan itu hukumnya tidak wajib. Nyumbang pemerdekaan sayyid kepada budaknya hukumnya tidak wajib, tapi hukumnya sunnah. Mestine lek wajib ongkari 10% langsung dipotong napa angsurannya, dipotong mestinya 10 kali sudah dibayar 9, otomatis merdeka. Jadi menyumbang di situ hukumnya juga tidak wajib, hukumnya adalah sunnah. Niki dalile apa Malikiyah kali Hanafiyah. Wastadallu lan badu amri dalil sebab Malikiyah wal Hanafiyah kadzalik khalika yang mengkono-mengkono minas sunnah bi hadisi Aisyah kelawan hadisi Dewi Aisyah hina ja'adha nalikane teka ing Dewi Aisyah sapa Bariratun Barira seorang budak nggih budak bernama Barira tasta'inuha khalih meminta pertolongan sapa Barira ing Dewi Aisyah ala ada'i kitabatiha ing atase membayar akad cicilan cicilan pemerdekaane Barira. Faqalat nuli dawalaha maring Barira sapa Aisyatu Dewi Aisyah in ahabba lamun seneng sapa ahluka ahli sira an utiyahum yanto awe sapa ingsun ing ahlaka zalika ing mengkono-mengkono kitab batuha jami'an khalis kabiani wa yakunu lan ono apa wala uki waris wala siro ikuli kedui ingsun ya fa'abau mongko mencegah sapa ahluka fazakarat nuli nuturaki fazakarat nuli nuturaki sahabat Dewi Aisyah zalika ing mengkono-mengkono fa'abau alir rasuli maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala nuli dawa sapa Kanjeng Nabi laha maring Dewi Aisyah alaihi salam ibta'i tukwa sirawadun tukunai Barira wa'atiki lan merdika no sirawadun ya ing Barira wa innamal wala angin pastine utawi waris wala iku liman kedue uang aktako kang merdika ake sopeman kalu pada ngucap sopo Malikiyah wal Hanafiyah malam yungkir mengko ora mengingkari alaiha ingatasi Dewi Aisyah sapa Rasulu Kanjeng Nabi walam yakul lan ora dawa sapa Kanjeng Nabi annaha sak temene Barira iku tastahiku ngehaki sapa Barira ayu khatta yen to den lungsur dikurangi dikai potongan cicilan ayu khatta yen to den kurangi anha saking Barira apa min kitabatiha akad cicilane Barira au yu'tiha utawa aweh ing Barira sebab al maula bendoro tuannya syai'an ing sesuatu mimmalihi saking bondone al maula. Ini dalil yang kedua dari kalangan Malikiyah karo Hanafiyah yang mengatakan
nyumbang pemerdekaane kawula mukatab, itu hukumnya tidak wajib, sunnah. Tapi kalau di kalangan mazhab Syafi'iyah wajib. Cuma berapa kadarnya terjadi perbedaan pendapat. Dalil yang kedua, ini berangkat budak Barirah itu datang kepada Dewi Aisyah minta tolong supaya cicilannya dibantu. Misalnya harganya 100 juta diangsur 10 kali cicilan. Nah, ada kesulitan waktu mengangsur. Lalu Dewi Aisyah berkata, kalau memang ahlimu sayyidmu nanti lek kon tak bantu terus merdeka, itu kira-kira lek waris walai diberikan kepada saya bagaimana? Kalau nanti kaya sudah merdeka tidak punya ahli waris, maka sayyid yang memerdekakan punya hak waris, namanya waris wala. Maka ternyata keluargane, nanti kan kalau dia merdeka kan, kalau merdeka dengan dirinya sendiri, warisan milik keluarga nanti. Kalau enggak punya keturunan, keluarga tidak mau. Akhirnya itu dihadirkan kepada Rasulullah. Kata Rasulullah, beli saja Barirah. Barirahnya dibeli, terus dimerdekakan. Nanti waris wala milik yang memerdekakan. Di sini terkandung, tersimpan pengertian, Kanjeng Nabi tidak mengingkari kepada Dewi Aisyah yang tidak membantu cicilan ini. Jadi nyumbang cicilan itu hukumnya tidak wajib. Syafi'iyah wajib, kadarnya seikhlasi. Sebagian wajib, kadarnya separuh. Al-hukmu utawi hukum. Al-hukmu utawi hukum. Al-ashiru yang ke-8. Ikum ma huwa ma utawi apa wa yamma iku al ikrahu aran makso wa hal yartafiu ana ta dadi ilang bihi sebab ikrah apa al haddu khat anir rajuli saking wong lanang wal mar'ati lan wong wadon asyarat awe isyarat apa al ayatu ayat al Quran al karimatu kang mulio wahya utawi ayat al karimah iku kaluhu dawi Allah Taala wala tukrihu lan ojo memaksa sira kabeh piro piro sayid nih iki nyerita nanggone bose sapa wingir orang-orang munafik Abdullah bin Ubay bin Salul yang memaksa budak-budaknya supaya berzina tapi oleh bayaran sayyite. Jadi dilontekan, diprostitusikan. Wala tukrihu. Wala tukrihu lan aja memaksa sira kabeh. Fatayatikum ing pira-pira wadon budak enom sira kabeh. Alal bighai ing atase lacut, perbuatan amoral. Ila annal ikroh bareng sak temene ikroh pemaksaan iku yuskitu gugurake apa ikroh at-taklifa ing beban beban tanggungan anil insani saking menungso kalau betul-betul memenuhi syarat ikroh wabittali lan kelawan perkara kang ngiring-ngiringi ya beko tetep sebab al abdu budak ghaira mu'akhadin khalih uradin tatrapi hati hukum wa yusbihu lan dadi apa al ismu dosa iku alal mukrih ing atase wong kang meksa. Lawal iki kriteriane ikrah iku ya apa dikatakan dipaksa wal ikrahu utawi kang aran meksa iku innama yakhsulu angin pastine hasil apa ikrah mata wujida ing dalam kapan-kapan den temu apa at-takhwifu medin-medeni
Bima kelawan perkara yak tadi kang netepake apa ma talafan nafsi ing rusake nyawa hilangnya nyawa katah didi kaya meden-medeni bil qatli kelawan den pateni au bima utawa kelawan perkara yujibu kang majibake apa ma talafa udwin ing rusai anggota badan minal a'dha'i saking pira-pira anggota. Tapi lek diancam titik rambutmu tak tugel nggih mboten. Wa amma bil yasir anapun dipeksa kelawan perkara kang didik minal khaufi saking meden-medeni ya fala tasiru mongko ora dadi sapa mar'ah iku mukrahatan aran wadon yang dipaksa fahalul ikrah utawi tingkai meksa ala zina ing atase zina iku kahalil ikrah kaya keadaane memaksa ala kalimatil kufri ing atase kalimah kufur waqad qala lan teman-teman dawuh sapa Allah Gusti Allah taala fihi ing dalam al-ikrah ala kalimatil kufri illaman ukriha wa qalbuhu mutmainnum bil iman illaman angin uang ukriha yang dipaksa sopaman wa qalbuhu khali utawi atineman iku mutmainnun wong kang netepi bil imani kelawan iman. Waqad zakaro lan teman-teman noturake sapa ba'dul mufassirin sebagian saking pira-pira ulama tafsir nuturno annallaha ing lafad annallah annallah satemene Gusti Allah taala iku innama zakaro angin pesine noturake sapa Allah iradatat tahassun ing ngarepake ngrekso menjaga diri minal mar'ati saking wong wadon li anna zalik sak temene zikru iradati tahassun wa ya zalik iku allazi perkara yusawwiru kang gambarake apa allazi al ikraha ing maksa wa amma idza kanat anapun nalikane ana sapa mar'ah ya mar'ah iku raghibatan kang seneng fizina ing dalam zina ya lam yutasawwar mongko ora den temu apa ikrahun maksa pakalan dawuh sapa ba'dhum sebagiane ulama kharaja matu apa qauluhu ta'ala makhrajal aghlab ing dalan panggonan metune perkara kang luwih umum izil ghalib karena utawi umumi iku innamal ikrah iku annal ikraha satemene meksa iku innama yakunu angin pasine ana apa ikrah ana iku inda iradati tahassun nalikane ngarepake menjaga diri wasyakhihu utawi kaul syakhih iku ma perkara zakarnahu kang nuturake sapa ingsun ing ma sabikon khali lewat annal maksuda satemene perkara kang den sejo bihi kelawan kaulu ta'ala iku at-takbihu milang-milang olo bangete olo wat-tashni'u lan ngala'aki menghukumi kotor ala hadzal mungkari ing atase iki-iki perkara mungkar pemaksaan zina al-fadhi'i kang banget alani alladzi kang kana kang ana apa kelakuan nggih zina niku iku ya maluhu nglakoni ing alladzi sapa ahlul jahiliyati bab jaman jahiliyah haisukanu sekirani ono sebuah ahlu jahiliyah iku yakrohu yukrihu
pada memaksa sebuah ahlul jahiliyah, memaksa al-fatayati yang piro-piro budak wadon enom, budaknya dipaksa alal bigha'i ing ngatasi lacur, melacurkan diri ma'a iradatihinna serta oleh ngarepake fatayat ngarepno litta'affufi maring menjaga diri, litta'affufi maring menjaga diri. Dari ayat di atas ya, hukum yang ke-10, apakah ya, memaksa asal-asal di tengah ayat ya, budak-budak wanita ya, apakah pemaksaan yang dilakukan oleh Sayyid pada budak-budak wanitanya niku, oh, ini definisinya ikrah dulu ya. Apa definisi ikrah? Apakah kalau terjadi ikrah itu nanti menggugurkan had dari yang laki-laki dan perempuan? Ini sampun maklum, ikrah niku orang yang memaksa memang mampu mewujudkan paksaan ini, mampu mewujudkan. Lek tuba maksa awakmu ya gak kuat lah, karena gak anu tak bacok. Tidak mungkin. Jadi memang sayidnya mampu mewujudkan pemaksaannya. Berarti ini ku jenenge ikrah. Misalnya sayid mengancam kalau tidak mau melacurkan diri yang bayarannya untuk saya. Sayid itu kan ngono iki. Komersialisasi napa? Nah niku nggih. Nah niku dan memang betul-betul dibunuh, berarti itu namanya kondisi terpaksa. Kalau terpaksa itu nanti napa utawa netepno rusai anggota, ora ilang nyawane tapi akan dipotong tangannya. Misale ngoten. Utawa mayukti talafan nafsi, hilangnya nyawa. Misalnya ditakut-takuti dengan pembunuhan. Tapi lek ditakuti sesuatu yang sedikit bukan dinamakan dipaksa. Karena gak gelem zina, rambutmu tak ketok, rambutnya enggak masalah, sampai digundul juga tidak, kukumu tak ketok, misalnya ngoten. Tapi lek sing tak ketok tanganmu, itu namanya pemaksaan. Tapi sesuatu yang ringan belum dikatakan pemaksaan. Lah, fahalul ikrah ala zina kahalul ikrah ala kalimatil kufri. Jadi akhirnya kok melakukan padha karo wong kufur tapi dipaksa nggih boleh. Kok critane sapa nika? Sementara waqal buhu mutmainnun alal iman nggih. Ada seorang nggih budak nggih. Akhirnya elok tapi hatinya tetap iman, itu tetap diperbolehkan. Apa nanti pemaksaan menggugurkan kepada khat? Ya, menggugurkan kepada khat. Lasing dijenengi meksoniku, dipeksoniku, orangnya itu iradati tahassun. Jadi budaknya itu memang ingin menjaga diri. Lalek wong wedok gak pingin jogo, jane ya kepingin jane ya. Terus dipaksa karo sayite, ya bukan pemaksaan, ngoten lho. Pemaksaan itu memang si wanitanya itu memang ingin menjaga diri. Lalek ora pingin menjaga diri, misalnya arek iku dipaksa lho. Terus dia kepingin ya ora jadi pemaksaan lho. Wah rezeki kayak gini kok, ngoten lho. Jadi kayite memang wanitanya itu ifwah, punya sifat menjaga diri. Gak kepingin jogo dipaksa pisan. Wes beneran iki lha ngoten ya. Ya lek ngono ya dosa banget. Selanjutnya wahtalafa. Wahtalafa lan terjadi perbedaan pendapat. Soal ulama ulama fiman ing dalam uang. Ukriha kang den peksa sapa man ala zina ing atase zina. Sing lanang sing dipeksa. Minar rijali, oh ya iso to. Ya minar rijali saking pira-pira wong lanang. Hal yartafi'u ana dadi ilang anhu andoh saking man apa al khaddu khate zina. Kama yartafi'u kaya oleh ilang apa khat anil mar'ati saking wong wadon.
Jal mikire para ulama zaman biyen piye. Ala dipaksa ya ora iso mlebu lho, misale ngono. Kok iso mlebu? Ya gak ngerti ngono. Coba ngeten iki piye. Wadhaba gaya akal lagi, makhalul istihad lagi ngono. Dipaksa kok lancar ae to, Bang. Ngono ya. Wadhaba mongko berpendapat. Bisa ya bagian deh. Asabal jumhuru mayoritas ulama ila annal ikraha maring sak temene ikrah meksa wong lanang dipaksa zina iku yarfa'u menghilangkan apa ikrah al hadda ing khat anir rajuli saking wong lanang wal mar'ati lan wong wadon jumhur tetep rek right? Mungkin agak kok lebok, nolak bacok kan, akhirnya bangga melebu, kan ya. Jadi zina itu yang penting kan masuk kira-kira kodro khasyafatin. Sak helm itu wis zina, kan ya. Itu sudah namanya zina. Lah itu masih gelem, gak gelem, lah dipeksokan ya bangga bisa melebu, kan ya. Apa mana lah dalannya wis sudah aspal, kan ya. Nah, misalnya ngoten, itu tetap, berarti tetap terjadi. Pemaksaan kepada laki-laki juga bisa. Mula kok perdebatan itu panjang, gak iso ah, yalah mlebu kabeh, misalnya ngoten ki ya. Wong niku kira-kira kodro. Lah niki kok tetep kena ora dikhat kena umumi hadis niki. Walikalihi lan krana dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rufiatin angkat den ilangi an ummati saking umat ingsun apa al khata'u dosane luput. Khotak niku tidak ada unsur kesengajaan. Wanisyanu lan lali. Wamalan perkara ustukrihu yang dipaksa sapa ummati alaihi ing atase ma. Saiki yang Hanafiyah wa dzahabalan berpendapat sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah ila annar rajula maring sak temene wong lanang iku idza ukriha nalika dipaksa sapa rajul ala zina ing atase zina fa inna usa temene rajul iku yukhaddu den khat sapa rajul illa idza akrahahu angin nalika memaksa ing rajul sapa sultanun sultan fa amal mar'atu anapun utahe wong wadon iku fala hadda mongko ora ana khat iku maujud alaiha ing atase mar'ah. Lawa hujjatuhu utawi argumentasine Imam Abu Hanifah fi zalik ing dalam mengkono-mengkono lek wong lanang ar-rajul fa innahu yukhaddu lek wong lanang dikhad lek wong wadon ora lek dipaksa iku annal ikraha sak temene dipaksa iku yunafi berlawanan apa ikrah ar-ridho ing ridho lawam wama utai perkoro wako akang terjadi apa ma antau in saking manut warido lan rido iku faghairu mukrahin ora aran dipekso apa alaihimma wa maklumun lan iku maklum anna halal ikrah utawi sak temene tingkai wong dipaksa wahiyah yokhal iku khalu khaufin untuk masuk akal ngene Imam Abu Hanifah dipaksa kok zakare iso tegang ngono jane ngoten ya kok tambah menikmati ora dipaksa jenenge cara Imam Abu Hanifah ngono nggih nggih dadi Imam Abu Hanifah itu menggunakan istihsan nggih tapi pada bener ya nggih mungkin iki ranah istihad ya istihsan ya dipaksa kok mlebu kok iso metu iso anu ya to ah gak dipaksa aku menikmati aku kenal lah ya. Logika kan ngoten. Jadi Imam Abu Hanifah kan uripe ada jadi ada teko Madinah yang gue hadis ngoten lho nggih dadi lek kira-kira Quran karo hadis kok gak cocok karo anu ya nelusure iki rawine kadang terlalu lama prosesnya ngoten lho ngoten nggih dadi akhirnya dalam metode ini Imam Abu Hanifah gunakan istihsan gak cocok karo akal ya yoga digawe ngoten nggih memang jaraknya sangat jauh utawa kecuali hadise wis jelas dan betul-betul sahih sing cek remeng-remeng sak teruse ya karena jaraknya aja kok bayangno saiki kaya media sosial no informasi ngoten mboten lek biyen golek
hadis ini sampai kepada Rasulullah berapa orang wonge ya apa sifate nggih kok secara makna gak tinemu nalar ngoten ya rondo akhirnya mengedepankan istihsa pada akhirnya ngoten lek kon elok endi rek kaya kon elok jumhur lek dipaksa elok jumhur lek elok Imam Abu Hanifah dipaksa kok iso mlebu lho kok ya iso anu ya ora dipaksa berarti kari-karine menikmati berarti Jai Rasidin, aku elok jumhur ya pak wal intisyaru warido wa maklumun iku khalu khaufin tingkah wedi wa talafin lan rusak ala nafsi ing atasi jiwa sementara wal intisyaru utawi ereksine zakar wa syahwatu lan syahwat iku yunafihima melawani ing niku intisyar karo syahwat apa al khaufu wedi wal wajalu tegese wedi nanti ora dipaksa wong cek menikmati ya falamma wujida mongko semangsane den temu minhu saking rajul apa al intisyaru ereksine zakar wa syahwatu lan syahwat fi hadhil khali ing dalam iki-iki tingkah ulima mongko den werwi apa ana sak temene rajul iku fa'alahu ngelakoni sapa rajul ing zina ghaira mukrahin khali ora dibekso dalam nalari Imam Abu Hanifah lah kok sampai iso tegang mas ini lah dibekso aku mengkeret misalnya kan oh, dibekso kok tambah tegang tambah menikmati ala yang ngono ora dibekso deh ghaira mukrah lah ghaira mukrah kok terjadi dikat gitu lagi jadi kan ini ranahnya apa ya? Ranah istihad dalilnya bodoh banget cuma pemahamannya yang berbeda lianahu karena saat temani kelakuan iku laukana lamun ana sapa rajul iku mukrohan dipaksa khaiban turwati ya lama kana mangka yaktine ora ana iku minhu saking rajul apa intisyarun ereksine zakar kok seumpama dipaksa betul-betul kondisi takut temenan gak mungkin tangi ngira gak mungkin tangi kok tangi tambah jaluk neh jadi ora dipaksa yo wala ghalabathu lan ora ngalahake ing rajul apa asyahwatu syahwat nah niki pun niki kabeh memiliki dalil Abi zalika jange kabeh niku padha bener benere masalahe mereka wis makome makom istihad terus wong istihad niku salah yo lek wis tingkatane salah berpahala satu lek bener ganjarane falahu ajroni tetep nggih iku wis dinas karo Kanjeng Nabi seperti itu wa widzalik lan iku ing dalem kunung lamma wujida minhu intisyar nggih kok ternyata dipaksa ana ereksi dalilun utawi nuduhake ala anna fi'lahu sak temene penggawene rajul oleh nglakoni rajul zalika ing mengkono-mengkono zina iku lam yaqa ora terjadi apa zalik ala wajil ikrah ing atase jalan dipaksa akhire fa wajib mongko wajib apa al khatuhat saiki tariqatuz zina ai hadihi utawi iki iku mertelakake dalane zina enek tariqah zina barang cukup arti tariqah ngawur dalan ana dalan iki dalane zina fil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah wal bigha'u utai penggawe lacut prostitusi zaman luwe familiar niku nggih wal bigha'u utai penggawe lacut prostitusi alladzi kang kana kang ana apa alladzi iku muntasyiran kang gumelar wis viral rata ngono nggih terjaman jahiliyah wis rata ya zaman kuno-kuno ya wis zaman penjajahan zaman si wong abang-abang niku kan rata kabeh nggih apa-apa ya nang angger nuk ndi ngono lek enek mantu mesti nyawer kabeh ya to
Gue nanti gue gang sabi ya. Pokoknya nuk kono, ya. Nuk kono gue agar acara bu, bu kaum apa, bu bos, kau apa lo nyawer kabeh nyawer gue apa ya, gak ruh ya. Orkes mesti kan ya lo biasa ini nih gue. Oke ya, oke tahu menghindar. Bismillahirrahmanirrahim. Mesti dia ngamuk, ayo ngecak Banjarian lo ya, ngecak Saweran ya. Paling gede ku lurai sing akeh nyangoni. Ajur-ajuran Pak lurai ku habis. Nggih. Aku lan duwe lurah sing kanca to rek duwe padha. Ya ngono padha. Ya apa sih wak lebeh. Ya. Nggih, itu paling nyangoni gede dhewe. Pokoke wis gede dhewe ngrangkul dhisik dhewe. Ya. Tahu Kang Sab niku. Bismillahirrahmanirrahim. Iku tugasmu iki. Mondo aja mulai dilek lek gurung di cara strategi ya apa ilange ngene ku ya riyadhah dhisik ku Tuhan. Bismillah ku tak katut kan. Walak pemimpin orjene awakmu ku tangan karo gawe gamis ngono ya ta. Wah akeh saiki gamisan arek pondok terus kala dididik lu kono kan gelek terus ya. Ya biar lor kan gelek terus ya. Orjenan karo awake njogo titik-titik no ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nek kene tak tutuk tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya karamunya ya. Subhanallah. Assalamualaikum.